Asrama Haji Sukolilo digawe Komite Kutha Surabaya kanggo panggon ramutan ambek isolasi pasien COVID-19. Komite Kutha Surabaya kudu nyewa 9 gedung asrama haji. Total kapasitas 9 gedung sing disewa sakdurunge sampai ngramut 900 pasien. Tapi saksuwene saulan iki perkara COVID-19 nang Kutha Surabaya terus mudhun. Dadine pasien COVID-19 sing diramut nduk asrama haji ya kurang. Saiki sisa 7 pasien sing diramut nang asrama haji Sukolilo. Pasien sing diramut iki gejalane enteng ambek gak ono gejala. Jare Kepala UPT Asrama Haji Sukolilo Surabaya Sugianto nang seminggu iki wis mlebu metu pasien COVID-19 nduk asrama haji. Tapi nih jumlahe gak luwih tekan 10 wong pasien sak pendinone. Pihake ngarepno pasien COVID-19 nang asrama haji iso entek alias 0 pasien. Ben asrama haji iso digawe persiapan ibadah kaji tahun ngarep. Sauntara iku kurange pasien COVID-19 iki tekan 9 gedung sing disewa ambek Komite Kutha Surabaya, 7 gedung wis dibalekno nang pihak UPTD asrama haji. Sisa 2 gedung digawe panggon isolasi ambek observasi. Sauntaraku nang Kutha Malang derek, kondisine pasien COVID-19 yo mulai mudhun. Kepala Dinas Kesehatan Kutha Malang Husnul Muarif njlentrekno, lek saiki rata-rata nang Kutha Malang ana 19 pasien sing positif COVID-19. Saben dinane tambahan pasien antarane 2 sampai 5 wong. Kanggo ketersediaan kasure rumah sakit pasien isolasi terpadu utawa isoter kanggo pasien ambek gejalane enteng sampai sedang saiki ana 14 pasien sing diramut nang rumah sakit. Tekan kapasitase 251 kasur. Sauntara nang rumah sakit lapangan utawa RSL Ijen tekan kapasitas 307 kasur, saiki keisi 48 pasien COVID-19 ambek gejala enteng. Utawa wis seminggu iki ana tambahan 29 pasien. Gusnul nambahno lek warga dikarepno waspada ambek disiplin nerapno protokol kesehatan ben gak mundak maneh perkara pasien COVID-19 iki. Tekan data Satgas COVID-19 per 13 Oktober 2021, jumlah pasien positif nang Kutha Malang sampai 15.514 wong. Pasien sing waras jumlahe 14.377 pasien, ambek pasien sing mati jumlahe sampai 1.119 pasien. Dewi Imroatin, Ali Makhrus, CTV.